wening datang pangke kang sedya bekas buku senolo atyen kang sinawang suwo datang ati wekas iso sikro jacut napa dalam samudra napa kang dadi rupita teka wening kang cipta kapapat durung ya papan gunung sejati pinanggisa Rindu Budiman Goko Sigi Sikono Kejebaran Keresata Harisna Audio Eko Sena Ngemban dawuh Guru Durna ngupati susuwe angin kanthi ati kang wening datan panggih kang sinadya wekas sing nala nadyan kang sinawang suwung datan kandhek wekas rasa Seno Ketara Broto Seno Etan Broto Seno Siri Ha Sang Prabijo yang bolo Sigro jacut napa dalam samudra napa kang dadi rupita teka wening kang cipta kapapat guru minulya papan dunung sejati pinang rejo halo selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Satrimun kawula ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin ngaturaken sedaya kalepatan ingkang dipun sengaja dalah boten. Terutama selamat malam sugeng dalu buat Bapak Ibu tuan rumah ingkang paringan asma Bapak Kasmuri dalah Mbak Mas ya nak ya. Dalah sumrambahe dulur-dulur sanak kadang saiki mawon sugeng mirsani paguyuban ketoprak krida muda sondong majeruk pimpinan beliau Bapak Sigit Sungkono ingkang mijil saking desa Sendang Agung Jeruk Kaliori Rembang. Buat semuanya tanpa terkecuali selamat menonton ya, mencari posisi yang enak lelenggan yang segeco. Terutama ini lagu perdana ku bingkiskan buat Bapak Ibu tuan rumah dan juga spesialnya dulur-dulur Krido Muda Sondong Majeruk. Permintaan ada Stasiun Tugu. Semoga katuran dadas. Ayo Mas, happy you bersama Krido Muda. Ada Eko Channel, Ganjir Channel. Tak ketinggalan ada Risna Audio.
Mas Krido Mudoso Domajeruk Ije. menghibur Bapak Ibu tamu undangan dan juga fan-fan Krido Mudo yang sudah hadir ya nak Ije, ya. Mae. Oke lah kalau begitu selak kebonceng udan ya Mas ya. Biar semangat ladies-ladies ditimbali satu persatu dikasih spot ya Mas ya. Oke bersama Mbak Asia semangat Asia Kaisek Mas Ventos. Babat dalan adike nek nyanyi engko ben ora kepleset digawekno dalan sing lempeng ya nak ya. Ngoten nggih, Mak. Heeh wis bar dibabatno sukete karo make iki mau genten kowe sing ngeluske sing ngapike ngeluske. dalane. Engko Ije. adik-adik nek nyanyi nek manyugoto nglipur Bapak Ibu tamu undangan ben ora tumpangsuh ben ora kepleset-kepleset. Ngoten nggih, Mak nggih. Heeh ayo nduk dilagokke apa nduk? Wonten Pak Bundutan saking tuan rumah Pak Kas Muri. Mbak Kasmuri. Pak Kasmuri. Lah, nggih, Pak Kasmuri. Karo Mbak Mas. Mundute apa ya nak ya? Wonten Puspitanala. Puspitonolo. Jangan tunggu lama-lama. Iya. Iya, mengejar badai. Mengejar badai. Diaturke apa sih ya? Diaturke Puspitanala riyen. Puspitonolo. Oh minta duet. Oke. Ndi Mas sing nyawer mau? Mriki Mas. Silakan Mas. Apa Pak Kasmuri sing nyanyi? Yuk happy bersama Krido Mudo. Asik. Selamat datang buat Abang Sule, Abang Harno, Abang Aang, Mbak Sri. Ayu utama ngambar arome kusuma mola lang-lang rentang agawe sengseme nol
kan makalan maratin inonte tatak kinalo kagantian jagat dan ana liya mong sira wong ayu Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunan nyakseni tresna kang tuhu dan ana liya mong sira wong ayu Nalia mong sira sayangku. Sampun nggih sayang. Ceritanya dadi apa, Mak? Juragan iwak tasih agung aja. Dompete ya luar biasa transparan aja. Tangga-tanggane ya ben ero nek dompete ana duwike. Ngono dipamerke. Iyalah, iki juragan iwak kok. Ora ketang mentah-mentah dipamerke Nek ya, iki Mak. aku mau juragan iwak saka tasih agung ya arepe nyawer lho, Nduk. Tapi kon ngijoli sik 2000 ben ngirit tere. Kon ngijoli, Mak. Iya, Kok mentolo to iki? tiwas aku semangat untuk unampane jebule ijo receh. Anggape dikirane Ora terus ngene. apa-apa. Lek ana ngene iki ana kok 10 tak ijoli receh ora apa-apa ngerti sawerno. Nggih. Ngono ya, Mak. Nggih wisan. Iki ra patek amis kok Nduk ora duwe iwak iki. Ledek apa no, Mak? Duwe rencek pindang. Jangan tunggu lama-lama sayang. Injih. Oke. Ora tak tunggu lama-lama pokoke. Iki ndang diijolno bendang disawerno bendang diijolno disawerno ngono ya. Oke lah kalau begitu untuk lagu Bengkirutnya Mas. Berikutnya. Masalah buat lo. Ya masalah no. Cangkeme sapa? Cangkeme sampean. Lah cangkemmu dhewe kok repot. Diteni mengko nek salah tak mbirno. Jangan tunggu lama-lama yo. Pacarku. Ayo, Mak. Bakal bojoku teko apa ora, Mas? Apa? Yo teko emeko.
mencari bila diriku melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama diambil orang. Sampun, Mas. Meko, jangan tunggu lama-lama sudah berlalu. Dirangkai dengan lagu permintaan Panjongko, terus sesal, masih, kenapa Mas? Katut lanangan. Atas nama siapa? Mas siapa? Mas Fahmi. Mas Fahmi. Mas Fahmi. Iya, kita enggak asing ya, Dek ya. Mak, Iya. Papa Sol Audio. Mas Fahmi Katut Lanangan. Katut Ya. Lanangan. Terus ini masih ada surat. Iya. Iya, nanti dibaca. Itu apa? Papa Sol Audio. Iya. Ilat tanpa tulang jare. Ilat tanpa tulang. Heeh. Lagune iki lho kok bonorno wong ngene. Nanti wonge. Belakang. Gak wani rene, Mak. Arepe tak sunati wong wis sunat. Papa Sol Audio dipun tego lagune Ilat tanpa balung. Nggih. Iya. Ada Panjongko ya, Mas? Yes. Panjongko, yuk Barmeko saiki Meka. Meka. Ya, Meka. Ben ora salah alamat ngono lho ya. Meka Jongalatos Maja Panjongko. So
panjang kaku hangu kira tresno sejati suryanmu sayang kapan tansah ngrubit rasa Rido Wudo Sondo Majero. Salam bahagia selalu buat yang sudah hadir semuanya. Terus spesialnya buat Bapak Ibu tuan rumah ya sayang. sekali lagunya. Enak ya, Mak. Apa judulnya? Panjongko. Panjongko, panjangka. Panjangka. Kegayuan, cita-cita. Ah. Cita-cita. Cita-citamu dia. Mas yang kata telananganmu Ramli. Fahri. Mas Fahmi ya Ramli. Kok Fahmi kok Ramli? Aja lanang ikut tapi ora Ramli. Fahmi. Kata telanangan. Terus sayangku mau ono. Napa, Mak? Apa ya lali aku? Loh ya. Apa ya? Sini gini lho.
Sapa? lali. Deleng-eleng dhisik. Mas Fahmi, dikarenakan anak-anakku iki ora tahu katut lanangan, sing gawene katut lanangan iki mbok-mbokane. Ngaku to? Wis mboke ra apa-apa ya. Wis mak ayahe ra apa-apa jare. Padahal aku ya lali perkara katut lanangan wis tahu Nduk. Wis tahu tapi wis lali. Wis tahu tapi entek sembarang dengan ya, Mak ya. Entek sembarang Aku ki dengan. katut lanangan nek ra torok iku Lah iya. ora tahu untuk lanangan. Torok terus. Lah iya makane kuwi. Apa lek nduk ning kene mau lho lah. Kok nyanyekno Mbak Rista sing biasane Mbak Rista. Sesat. Ah iya sesat. Iya ta. Oke, teruntuk Mas apa dong? Mas Paket. Jaluk apa? Pupusane longso. Ya dipun tenggo. Injih. Sayang sini. Pripun? Oh nek bar sesal, bar iki kan katut lanangan Mas Fahmi. Injih. Terus ada sesal. Nggih. Mbak Rista sayang persiapan sesal ya nak ya. Terus ada apa pasal audio Apa tadi? pasal audio? Yang dari Gunem ya nak ya. Nggih. Jalukane ilat tanpa bolang. Balong. Balung ya. Ini disusul dengan lagu. Wow. Ada Jamu Walas. Tamu undangan Cidro Cundamani. Oh, ya, oke. 4 lagu nggih, Mak. Ditunggu. Ditunggu. Yo, katutlah. Ayo goyang dong, Cek. Halo, Cek. Ayo dong. Wis tak trimo lakon iki naten apun tak sangka kowe ikhlas ketresnaku gandeng karo wedokan liya tak akoni aku iki rondo kang tanpa bondo senadyan babakan ayu piye Mas aku kaya anakan buta apa enak tak baca aku wedi penjara apa penak tak santet aku jur wedi dosa nanging yen tak nangke wae saya rembuk ning dada bunuh diri nganggo tali mangko kek krasa lara apa enak udo wae nglilingi panggung krida piye to iki nadane ayo lho Mas ya sorry Mas Fahmi mangan bareng seko kucing opo kuwi lali genjot bareng sepeda jengki opo ora kelingan tak andukoke tas abang wujud tresno wujud sayang aku mau tinggal gelanggang wis tak trimo lakon iki senadyan abot tak sangga kowe ikhlas tresnaku wedokan liya tak akoni aku iki rondo sing tanpa donya bunuh diri nganggo tali mangko kek krasa lara apa enak tak baca aku wedi penjara apa enak tak santet aku njur wedi dosa nanging yen tak nengke wae saya remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mangko kek krasa lara apa enak eden wae nglilingi panggung krida yo asik goyang
wujud bareng sepeda jengki opo ra kelingan tak utangke kaos abang wujud tresno wujud sayang aku mau tinggal gelandang wis tak trimo lakon iki nadyan apa tak sangka kowe ikhlas ke tresnaku gandeng karo lanangan liya tak akoni aku iki wong wadon tanpa bodo bunuh diri nganggo tali mengkuki krosoro apa enak tak baca aku wedi penjara apa enak tak santet aku wedi hukum dosa nanging yen tak lengke wae saya remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mengkoki krasa lara apa enak eden wae udan ning panggung krida Sik mak. tuh enak udah wae hah terus Langsung piye ya? FYP. Apik terusan ya. Wah, apik, Mak. Langsung gempar. Inilah lagunya Mas Fahmi. Injih. Katut lenangan ya Mas. Terima kasih matur suwun. Oke lah kalau begitu lanjut. Sesal dong. Iya dong. Bersesal ada ilat tanpa balong. Dan lagu tersebut yang ada di surat. Di surat Aku kabar. anggur nyanyi nadane keliru dipecicili karo Sama. yaimu aku terus don aku. Nek dipecicili bales pecicili, Mak. Bales pecicili. Tahu tak wales kok. Aku Terus? terus didukono ning pandak. Ayo Dok, sesal. Gemoy. Hai. Jangan ngantuk dong sayang. Mboten wae. Orang ngantuk. Oh, berarti iki nganu mripate sutuk gitu. Iya, oke. Sesal. Apa iki mau? Aku meruntus perkara nyanyi. Katut lanang nyanyi. Sumpah meruntus aku. Oke, suwiran nyanyi gini loh. Aku terus ngene iki terus piye nang hatiku terus eling. Eling katut lanangan. Kata hatiku kau sayang padaku, namun kiranya itu cuma palsu, bukan karena bayangan juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi
itu cuma palsu. Bukan karena bayangan, juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain gila. Sungguh terlalu, kau sungguh terlalu. Ku berikan kau madu, kau racuni hatiku. Sampun kata orang Jawa. Ini dok. Wes. Kok kurangan terus to, Ra Mas? kroso aku. Lah kok semono suwene kok ora krasa? Lah penyesalane ra kroso blas ya. Hei, iki gilirane Papa Solaudio Papa ya, Nak, Solaudio, iya, Ilat tanpa Mak. balung, Mbak Nurul, cinta sayang manis. Ilat tanpa balung ya. Papa Ije. Sol ngomong maju. Mbak Devina, Dev, Rene dok. Sing nyawer mau sapa kenalan torong dok. Orang kenalan, aku lek cara mae ndekno ngono ku nduk, kenalan apa jeneng disawerno to kenalan. Jenengmu ndi omahmu sapa Mas ngono. Wis kapareng muni ngono. Engko bar iki kowe ya nduk ya. Apa iki pilih jam 12 tamu undangan Cundamani Cidro. Cundamani. Cekeli nduk surate ya. Iya nduk Nurul. Sudah? Siap? Nggih. Oke. Bismillah. Mbah Mbing, yalah. Dengenane nduk ning Gunung Kulon Mbah Mbing lak njaluk perahu layar. Tapi ndek wis mulai. Mbak Nurul nyanyi perahu layar, ndek wis mulai. Reme ngopo ning perjalanan? Iku lho digugupi Mas Aang dijak mulai. Kucinge mergane mana ora ana sing dadahi. Ijole apa Mbah iki kok sampean? Ora gak usah ijol. Wis rapo ya Allah bar tugas lho nduk mau. Lah iku anu celanane hansip jadi nggo Mbambing, Aliado halus. Wis entuk mangsa pira mau, Nduk? Bobor. Sakene leh. Iya. Wah, pakmu seneng ngene iku saya mau depi mangah-mangah ngene iku seneng. Apa meneh nek rada mendem-mendem sithik. Iya, Dok. Baturi Mas. Jalukane Papa Solaudio lho, Dok. Ini nyanyi sing apik lho, Dok. Nggih, Mak. Ora apik ditosok-tosok kaya sate kowe. Didadekno sate ya, Mas. Endi wong iki? Hai, Papa Solaudio. Iki lho lagumu rek. Panas mangsa ketika ngelas sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tega ning atimu ninggalake aku kebangetan uripku. Kering sing tak rasakno tanpa banyu nanging aku mbok tinggal mlayu nipo tangi aku ngoya awakmu tulung antenono aku. Papa Sol tenono ngumuli bareng ya.
tenono aku. Rasa cinteni Mas. Nurul ben mulai deh. Apa ora kelingan biyen kowe sapa lara tak Selamat datang Mbak Umi yang dari Babatan. Ayo nyumpul pokoknya. Pas Iki nganu Udan-udan kok garing to, Mak? anyar. Anyar. Kemang fokus karo kata-katane Nurul pora. Napa, Mak? Aku gak fokus blas kok, Mak. Garing sing tak rasakan. Kupingku ora ketang tuwek barang kok cenenge tak karuan ya. Apa tanda iki? Sapa? Mbak Novita rene. Mau Mbak Novita sing nampani. Sik peteng kok, Nduk. Sapa ta, Nduk? Nek dulu kan? Ya Allah, lah wong gremes-gremes kaya ora gelem ngoprene to, Mas. Engko nek mulih ndang ngompol. Pripun? Pempesan, Mak. Delokan pripun wau? Bukan yang pertama. Oh nggih. Imboi melek awas nek keliru sing 10.000 lho nggih. Ah sing biru nggih. Matur nuwun ya Mas, bukan yang pertama dipun tenggo nggih. Mas stres ya ora nyanyi Mas. Ayo nyanyi gitu mbok adem-adem Mas. Iku mau lho Nduk. Iya iki dimboine tapi bukan yang pertama. Kono diapalno sik, buka Google Map. Depina. Dep, Cundamani ya nak. Cundamani, bar Cundamani iki mung ngono sing ning surat iki papat lho, Nduk. Napa mawon? Lah ya iki di nganu Cundamani sik ya, Nduk ya. Heeh. Bar Cundamani mau bukan apa? Bukan tak mampu. Bukan yang pertama. Bukan yang pertama mau ya, dulu kan. Bener. Heeh. Mas Tris kan lho, Nduk, kok nyanyi aduhe, Nduk. Ih, kulo nak kono. Rene duduk. Kandhane anakku ibu karo lanangane ora pas blas. Makane ya awase ra karuan. Kulo kono. Alah mripate itu. Awor Papa Butit. Pak Sule. Pak Se sendi. Pak Se sendi le. Iki le, Nduk. Pak Ses itu dikirimi lagu pria idaman ngono piye? Pak Ses menyamar kau ya menjadi apa? CEO nyamar deh. Iya, jaluk lagu apa sak pawehku. Kerep lho, Nduk. Matur suwun Pak Ses. Udanan lho. Abang Sule lagune apa, Bang? Tak tunggu suaramu. Tak tunggu. Bar bukan yang pertama ya, Nduk. Abang Sule tak tunggu lo ya.
tresnoku seneng iki mongko isih ngerti dadi yo kanca critaku sepanjang uripku Terima kasih atas bunga-bunga sosial dari orang baik, keluarga besar dari Bapak Kasmuri. Yakin aku tenanan Sundamani sudah berlalu. Oke. Ya, yang merasa minta bukan yang pertama. Bukan yang pertama. Kami persilakan untuk mendengarkan dan melihat penampilan dari si janda baru Novita Cinta. Iya. Bang Sule, ayo bariki tak kasih kesempatan buat dirimu say. Apa lagu nih? Sampean sing nyanyekno iki kan di live karo Mas Eko channel karo Ganjur channel. Ditujone karo Bang Kumis sing saka wetan sing ra iso rawuh. Heeh, Mbok. Udan karena hujan. Wedi nek diudani, Dek. Iya. Bukan yang pertama. Wasik.
terus memperhatikan diriku ini, sedang engkau cuma teman biasa. Mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan orang
ya Mas. Saking mbek kowe lho. Iya Mak. Nah ya jane lagi ora cekelamu, kamu berusaha. Jadi atas usahamu dihargai kowe lho. Heeh, Dihargai makasih. piro lho? Timbuhe 50.000 Mak. Nah, matur nuwun ya Mas ya. Tapi memang ono gegeman Apa dihargai seket-seket lah pokoknya dihargai. Dihargai. Matur nuwun ngono ya, Nduk ya. Dek. Kowe kok ngupel hidup rene, Duk. Piye Bang Sule piye? Apa? Gak duwe lagu, nek ora duwe lagu iki ngono Trisno Waranggono. Apa? Lah iya dek ya gentenan sik Mas. Suwangare kok ora karuan sampean. Trisno Waranggono bisa? Saged, nggih. Permintaan saking Mas. Apa penyanyi dhewe, Mas? Apa nyanyi dhewe mboten nggih? Oke. Mboten, Yuk Mas. Trisno Waranggonone Krido Muda Sondong Majero. Paringan asma sapa, Mas? Tambah ya, ngene lho, pinter ra karuan ngene iki. Lah, nggih. Asmane sapa sing nyuwun Trisno Waranggono? Oh, saking babatan. Saking babatan mriki mawon, Wis nggih. jatuh cinta karo Waranggono Krido Waranggono Krido Muda inggih, Mak. Majero. Iya, langsung diaturke ya nak ya. Monggo. Gilani nek sampean nek ngene iku gilani lho, Mak. Medeni wong. Terkhusus kangge Mas sing njaluk. Es krim, es krim. Longsor rasane nangis dune batin yen kelingan esem kemuyungmu para swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Aku ngerti hatimu, nanging wis mestine aku tuh jodohmu. Satenane aku nangis, nanging tresno wis kinarne. Tak lakoni kanthi ikhlas hati. Ganggu orang ketemu gegugah hatiku krungu suaramu Suaramu bisa ndonga Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. tak tulis lakon tresnamu ing gedhe tresnanku tak kembangke saben kangen sliramu. Satenane aku nangis, nanging tresno wis binaris. Tak lakoni kanthi ikhlas hati. Iya. Kuyungku awak tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes iluku brebes mili ono pipi apa pancen tresno iki reku tunduweni. Wis silakno aku kemas, wis cukup lalekno. Lakon tresno iki bakal dadi crita Tresno Waranggono. Yo, Krido Muda Trisno Rio. Channel.
suwini nggonku ora ketemu gegah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya bukan masa tenane aku ngerti atimu nanging wis mestine aku tujuh kamu pancen rasa kari rasa kudu lilong kon putrimo lilano aku gandeng pria liya uyungku ngalayung lembero ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes iloku brebes mili ana pipi apa pancen tresno iki rekutu duweni wis lilakno talilake wis cukup lalekno lelakon tresno iki barang dadi crita tresno warangono Cinta. Jebule iki mau ana jalukan meneh sing saka Pak Ibuke sing gawe. Injih, menapa Mak? Barongan Kok barongan to? Reok Ponorogo. Reok Ponorogo. Iya. Ki jamku kok jam 12 terus iki. Mau metune jam pira? Jam 8:30. Hah? Kalune jam pira? Sampai jam 12 terus ta iki. Ya ya. Iki kurang sak anu rong lagu ya nak ya. Nggih, Mak. Jalukane Pak Ibuke sing digawe. Sing gadah damel dan nggih. keluarga besarnya. Nggih. Reok Ponorogo. Reok Ponorogo. Dia ibu Rando. Diparingi no, Mak. Diparingi? Bayari piye? Aku mau wis entuk susulan ndas manyung ae. Nduk. Lah, nggih. Nek ora tak wae dapi oleh ndase dijaluk neh mergo wis tak elek ya piye? Tokno. Iku diaturke ya nak ya. Iya, Mak, diaturke. Iki piye jambu alas iki diputer apa ora? Jambu alas. Enake piye, Mak? Ya mbok menawa engko diono kesempatan Nggih. dikasih kangge terakhir kalem meneh ngono ya nak Nggih, ya. Mak. Oke. Reok Ponorogo bersama ladiesnya Krido Mudo Sodong Majruk permintaan dari keluarga besar Bapak Kasmuri beserta Bu Mas. Bu Mas apa ya? Mas Yati, Bu Mas apa? Mas ini. Oh, Bu Mas ini. Nggih. Iya. Reok Ponorogo do. Ayo ayo. Mama, gimana? Cinta? Iya. Mbak Sarah. Reok Ponorogo do. Duet ya. Iya. Ini yang mempunyai mata yang sangat bulat seperti bulat telur ya. Mbak Sarah namanya dan ini ada Fatna yang punya hidung bengol ya. Orang bangir yang bengol we. ramene dung dung la unine kandang ada ning amekong ada di tengah lapangan senengi cerai penonton mungkin bunderan ada semarannya hiburan lari renyot asli dari Krido Mudo.
dumadi masa senang penari jatuh keberatan reoka Ayo Pak. Ayo bareng ayo jame wis mepet dipecicili Pak Kunono iki lho. Pak. Ayo bareng yuk, yuk. Tunjukkan pesonamu. Ledek, ledek, krido, mudo. Hei, hei, hei. Ikolane, ikolane. Ayo, raketan sepisan salto. Syukur nek lebih dari satu. Ayo, tunjukkan ekspresimu, ladiesku. Sing gagah dok, sing gagah dok. Iya, tangannya jepatan dok. Woi. Ayo, ayo, sing kiri melawan kanan, sing kanan melawan kiri. Ayo dok, bareng dok. Wey. Ayo jengkeng dok. Ngubleng dok. Wey. Ayo dok, persiapan. Yo, mamano. Yo. Iya, saya wetenge kembung-kembung. Ya. Ini amalan jelenak kayak anak ajaran iki ya. Ya, wes sakarepmu pokoknya, sakarepmu. Lho, Pak Ika datang lagi. Matur suwun lho, Pak. Woi. Jempale lho kok jempale lho, Dok. Iya jempale ya. Iki. Benakno gelungane mae sik. Lho lho. Iya. Matur suwun. Thank you. Terima kasih. Kamsia. Woi. Keren ya, Dok. Matur suwun sayang. Alhamdulillah. Berkah barokah. Matur sembah suwun. Hes lancar. Iya. Loh, ngongkon. Kowe nyawer. Ayo, Dok. Jungkir sik.
Ayo Dok, cepet Dok. Sabar. Kapan? Saya engko ceweke ben sautu terus sampean ya Mbak ya. Iya. Ayo. Mbak Meka. Devina. Salto bareng nang ngarep sih Dok, kan Dok. Disawer karo cewek ayu padha karo kowe Dok. Wes sabar wes. Bismillah ya. Bismillah. Ya. Yo. Bareng ya Dok. Bareng ngono Dok. Iya. Hop wes. Ya. Ayo Dok. Yo. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, yo, hey, ah, hey, ah, yo, yo, yo. Ayo Dok, kaya uti Dok, makan kasine Dok. Iya, kaya uti Dok, makan kasine Dok. Lo. Ayo patake dijungkelno meneh Dok. Ayo. Woi. Iya. Awas Dok. Iya. Iya. Loro. Telu. Awas Mas. Berbahaya. Dek Meka iso apa ora? Sa? Iya. Iya, tunjukkan pesonamu. Iya, gadisku. Awas, ayo. Gentenan dong. Iya. Oh. Putune wong edan. Manggungnya iki wis 1 meter kok malah sauto pengen 5. Ayo, Davina. Aja kalah. Awas. Woi. Wes. Iya.
kok ngene. Kurang satu ya. Hai, manis sini sayang. Yang punya mata bulat, Zara, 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 Zara melawan Fatma. Iya, iya, iya. Asolo, asolo, asolo. Oh, wey. Iya. Ketoke iki agresif iki ora ya. Aku sakit nek kalah kok piye? Lho ketoke iki cilik tapi iki katera karo. Ayo Sarah. Iya. Ayo iya. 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 Ayo dan jungkir. Ayo nduk 2000 ning bolak-balik kok nduk. Ayo jungkir nduk, jungkir nduk. Iya. Kondisikan. Gurimu iki lho. Oh, stop, stop, stop. Siji, loro, telu. Rendene sampun jungkir walik patake ngantek gembok kaya bendoyo. Pramila sampun kula cekap semanten nggih. Soale anak kawula bilih kula terus-teruske saged gagar otak. Sampun Mas. Sampun Mas Bowo. Ramene sorake penonton ngubengi bunderan tak saged tambah semerahnya hiburan nari reog asli dari Ponorogo tari reog asli dari Ponorogo. Matur suwun wis ora apa-apa. Lomo ora apa-apa ya nak ya. Nyenengke dulur-dulur wis ora apa-apa. Pak Sigit Sungkono ya ora apa-apa ya apian kok, Nduk. Wis ora apa-apa. Pangerten wis akeh ana kono luweh ya ora apa-apa. Kowe ndang nyandang meneh ngono kok. Kowe bendang nyandang meneh jare ngono. Iki kangge terakhir iki Pak Sis mau jono ya, Nduk. Pak Sis, tak kintuni lagu napa Pak Sis? Manut, dangdut napa campur sari Pak Sis? Campur sari. Menapa lagunipun kangge pungkasan karo ngenteni bendorone kula Pak Sis? Duh sarimbitan Bu, emang ra kesel apa piye kok ngadeg terus? Pinarak nggih lelenggan. Napa Pak? Manut apa, Nduk? Napa, Mak? Diaturke apa? Apa? Kok sore-sore padang bulan kira ta ora wis tengah loro iki. Sore-sore padang bulan. Piye? Manut, Pak? Lah ya. Kula jane mboten ngarep-ngarep lho Pak, randene jenengan paringi. Matur nuwun nggih Pak nggih. Nek jenengan nek muni manut kula malah bingung lho Pak. Lah nggih. Lah piye gethuk piye? Gethuk di rock and roll ngono piye ya? Nek manut ya. Wis sama Pak Sis manut kok. Ora apa-apa ora tau nyanyekno lagu gethuk ae ya. Iya iku. Kekinan aku tak ndang ngombe obat ndasku puyeng. Obat apa, Mak? Obat saraf. Nek menobat manduk. Iku Bapak Solji nek ngono. Tase. Ngene iki mau nek ora gremes nek ra udan, dhek mesti wis mulai. Lho, niku ngenteni kok, Mak. Ngenteni apa? Nang ngene apa to? Apa? Mas Jayadi. Spesial
muda soto Pak Jeruk. Matur sembah suwun dumateng Mbak Kas, Mbak Mas kalian Pak Kasmuri ingkang nimbali Ridho Muda soto Pak Jeruk. Ayo nduk karaku nduk. Sore-sore padang bulan, ayo kanca iki padha dolanan. Rini-rini bebarengan, rame-rame hedon kekucingan. Kai rambulane yen disawan atau angawe awe kaya ilingake konco kabeh ojo turu sore-sore. Mas oh